my darling. I want to stay around you. Wong iki lagi nandang jatuh cinta ora kaya wong kang lagi nandang jatuh cinta. Lah kok dadi aku ngimpi ketemu widodari Bathari Tarawati iki untuk pirang perkara. Apa aku iso ndek bojo widodari? Don't take this heaven from back. You must cling to someone. Wong ayu iki didelok saka ngendi ayu. Sing ngarep yo ayu, sing ngiringan yo ayu. Nganggo sandangan apa-apa yo ayu. Kakokan dawa yo wangun, kapok cekak yo apa meneh. Nganggo pakaian sinden yo luwih ayu. Ning luwih ayune ora nganggo apa-apa luwih ayu meneh. Ales nyonanggal siji Tomo ngimpi ketemu Bathari Tarawati nang ayune tumpuk indung bebasan turah rupa kurang condra. Alise nanggal sepisan mengko rekmane ngermak ngembang bakung, alise nanggal sepisan pipine nduren sajuwing. Ya mongko gulune ngolan-ngolan. Biyuh-biyuh payudarane. Kaya jengkir gading kembar. Najan to kembar yang dirogoh jane jane gede sing tengen jane. Orang percaya ngeroh gua orang percaya. Dele berarti. Umi dele. Wilangan kalih lan songo. Diajeng Dewi Tara kapsanipun Kakang. Diwene sepisan aku seneng. Paman kon bayar tak tikeli ping 5. Lah, nek perlu tak transfer, janji gelem nampa transferanku. Umi. Klopo
kan gonku ranto kaya-kaya aku ora iso pisah karo Jajeng bakal ketok Surawarti timbang ora kasembadan sedatku kowe becik sak entengke nyawaku tak glundung jurang kaya aku wis timbangan aku ora entuk bakal terwatak glundung jurang hei Dimas